Dera gula klapa. Saha peksi Garuda minangka lambang negara Indonesia. Salam setyo budaya Indonesia. Sepisan mardika. Mardika, mardika saklami-laminipun. Kucing tupa kumalon nang kang tias sang abege kawa Kaneka putra kang njot saking wiyati badhe matur sak petawis. Ya. Pancen kuwi sing tak lepake jalaran to. Kang Srina kuwi wis maning ibu durkan diri kang wis suwen banget. Cuma ndak ana ing sisi ing samudra kan banget tak tresnani. Dadosaken bombongipun manah kula. Menawi kula sak mriku dados sesepuh kang kinasih kalian Kanjeng Ibu. Ya, mesti baik. Nangis Kanjeng Ibu. Monggo mangertosi. Atau
kula suwun sanipun Kanjeng Ibu. Estripun wonten kaing gotosan sanget anggen adat kula aturaken sanipun Kanjeng Ibu. Enggal matur nuwun, matur nuwun sang jiwa apa sing bubel ana ing batinmu. Ngenani bab kapribadian kula Kanjeng Ibu. Anggen kula gesang wonten ing sremat anget. Kula nemoni kahanan ingkang boten ngresepaken manah kula wonten ing sremat anget. Kahanan sing ora nuju pranamu. Jalaran. Wonten salah satunggaling pawongan mirang-mirangaken dhateng kula iki. Oh, pawongan sing mirang-mirangaken marang kula badhe males sastra wirang kula. Kalian pawongan menika. Pramila Kanjeng Ibu. Iya. Kula nyuwun sakanti sanget. Kula nyuwun piandel. Cemen ing sak anggenipun kula dados tiyang jaduk samaraduk. Boten Thank you.
Thank you.
Kanjeng.
boleh njujul sapa kang dadi surat moko kowe mau. Wong-wong medhang kauripan rungokno kupingmu. Medhang kauripan jinenge bakal tak rusak. Go!
saking rawuhipun bopor subarku. Ika antuk berkah panestu. Nyatanipun anjen kula sowan wonten resa panjenengan Nyi Adipati. Mboten wonten kenalanan setunggal. Ngaten iki. Kamu sungkem kula mugi. Waduh. Iye, gopong lo tampi, cuma wow, sami-sami. Ngaten iki. Gopor si cekelak somolo, nama Adipati Jayasopo. Ngaturaken sugeng rawuhipun wonten ing selo penapa. Antuk pamuji mutu mekaku ning kabupaten ora ana larangan sawijining apa mung wae salam taklim kudu katur ana ngersa dalem Kanjeng Adipati. Kula tampi, Bapa. Kula tampi dipun prayogakaken wonten. Kaya ngono. Ungkap kawigatosan anggen kula ngrawuhaken panjenengan sami wonten ing pendhapi sineksenan dining sedaya para nayaka praja. Jalaran wonten bab ingkang badhe kula rembak lan kula nyuwun ibu pamrayoginipun Bapa Resi Kekalih. Magepokan kalian kawontranipun Kabupaten Sela Penangkep. Ingkang kita sedaya mangertos Sela Penangkep menika ke bawah perintah saking Kabupaten Kraton Kauripan. Nah, bab menika sasampunipun dangu kula minggalih ngraosaken dados adipati andhahan nyawang kawula kula ingkang saben taun asok pajek dumateng kula nanging boten saged kula wangsulaken lumeber lan mangun Kadipaten Sela Penangkep kagem kabetanipun para kawula nanging kedah kula aturaken pinangka upeti dumateng kraton kawula. Sasampunipun dangu kula menggalih mila kula nyuwun ibu pamrayoginika kekalih. Menawi miturut kula kula luwih kepengin urip merdika uwal saka regemaning kraton kauripan. Uwal saka wewenanging Prabu Erlangga. Pengin urip mandiring pribadi madhep dadi kraton sing ngayomi kawulane tanpa direkake dening sapa wae. Lah, ing bab menika Bapa Resi Barko. Panjenengan ingkang anggadhahi tanggung jawab perkawis mangun jiwa. Prayoginipun kados pundi kawontenan menika menggah kawicaksananipun Bapa Resi Barko. Nggih. Sadherekipun nelakaken jumpanmu. Dene kula kapitados masalahipun nak Mas Adipati derek nembak perkawis. Nggih. Pancen abot tanggung jawab dadi pengayoman. Terus pengayoman, jeneng pengayoman itu kudu bisa ngayomi ngayomi gak diake kahanan pengkon ngayomi wujudake kawula kang urip makmur adil ora kurang sandangan itu pancen kewajibanipun pengayoman. Menawi anggen panjenengan badhe mujudaken pengayoman kang bener-bener bisa ngayomi kanthi cara merdika. Nah, iki ingkang kirang trep. Kirang trepipun perkawisipun. Sela Penangkep menika ora sinitak kados kadhapan. Leres. Badhe kados pundi? Sela Penangkep kabawa perintah ing kahuripan kados ingkang sampun panjenengan dawuhaken. Leres-leres. Menawi panjenengan badhe merdika, iki lak jeneng mengkang pranatan. Ngowahi tatanan tan wurunga. Menawi panjenengan badhe babuguk makutha wektu. Menapa ing mangkiripun kahuripan badhe mendel kemawon, tak nggih. Kira-kira mboten.
Milo, tanurungo mesti badhe dados geger. Lah menawi kelampahan kauripan lan sela penancep dadi geger, cetha panjenengan salah sawijining pengayoman kang ora bisa ngayemi lan ngayomi marang kawula jumbuh marang kewajiban ingkang sampun kula aturaken ngajeng. Menika pemandhi menika miturut dawuhipun Bapak Subarto. Boten sarujuk menawi kula nguwalaken saking ngregemanipun kraton kawula. Cetanipun kirang sarujuk. Ngaten niki nggih kula tampi Bapak Subarto. Kakuran sawene sawet tampi. Bapak Suci Kerap Somol. Ha, nama Sati Pati. Jika ikan sebulan poro prajurit Senopati tak tolak kasutnya. Menawi pintu turut penjenengan. Menopo penjenengan. Nyengkuyung. Menopo sami kalian Bapak Resi Bargowo. Menawi kula kepengen. Pengen mandiring pribadi wal saking ngergumanipun Prabu Erlangga ing taun iki. Yen mikron saka panemuku nak Mas Adipati, kuwi bener sira. Leres kula. Kanthi dasar apa? Merga Kadipaten Sela matangkep kuwi salah sawiji kadipaten sing wis gemah, ripat, loh jinawi. Murah sandang sarta murah pangan. Nanging ketong apa? Mulu pametune saka wong-wong cilik sing nyambut gawe makarya saben dinane kudu asok glondong pengareng-areng ana ing kauripan. Ngaten. Mongko imbal balike kraton kauripan tumrap ing Slamatakep babar pisan ora ana. Apa to wong lan sang saka ing kauripan sing awujud ana ing Slamatakep? Ra ora ana to. Dadi ora ana gunane kang sira kuwi asok glondong pengareng-areng ana kauripan. Bila langkung sarujuk, pilih to tinimbang pajek ingkang kedah dipun langsungaken wonten ing kauripan menika kagem murah kapi kabetan wonten ing Kabupaten Sela Penang. Kudune kaya ngono iso makmurake kabeh kawula ing Sela Matangkep. Nuwun sewu. Bapak Resi Bajo. Kanjeng Adipati nuwun wekdal menapa dipun keparingaken menawi kula nanggapi dhateng sedaya aturipun cekel laksana. Nggih, monggo Bapak Resi Bajo. Cekel Kakang Bergowo. Aku ora nglupukne apa sing mbok aturke. Nanging mbok yo noleh. Noleh marang kedadean lamun to mengko Kanjeng Adipati bener-bener bali lo ngwalakin pemerintahan tanungo mesti dadi perang kel. Ayo lamun to iku perang apa sing dumadi? Sing dumadi sine wong paten pinaten rekoso lan rekoso. Lah yen kekarepane bali lo kepengin makmurake kawula iki malah kuwi bokoso balen. Dadi perang, Sela Penangkep dadi ajang perang. Kuwi miturut panemune saka Kakang Bargowo. Apa to sebabe? Merga Kakang Bargowo kuwi wedi getih. Wedi perang yen menawa geger ing antaraning medang kelawan Sela Matangkep. Mula Kakang Bargowo muji-muji kersa dalem supaya nyawiji ana ing kauripan. Mongko saben wulan saben taune kudu asok blondong pengareng-areng. Apa gunane asak brondong pengareng-areng? Iya ta Kanjeng? Nah iki lho. Menungso teng ora syukur. Menungso kang ora bisa nyeleh kawak narimo ing panggung. Wel, pancen wis dadi kewajiban jeneng negara kuwi bisa maju panyengkuyunge kanthi cara asok pajek. Lan pajek kuwi mengkurak yo bali ning kowe aku lan kawula. Sejebak iku, ayo podo mikir bagi lalu gini. Arkep ya wae, nek jeneng perang ya keh gini timbang bareng. Yo, yang bu anggap aku itu jenteh, monggo. Kue becek aku dianggap pedi ketih, tinimbang jadi rusak ini negara. Tadi kasih nyatane orang jengong, yang ngerso dalam kanjeng Adipati. Jaya sopok. Ngono.
Dadi yen aku ora ngombyongi nyesone Kanjeng Adipati Pandhita. Oh iya iya. Lah iki apa? Iki apa? Eh, kowe iki mbok yo kene. Rikala kowe sepisanan tumeka ning sela penangkep, iki sapa sing mbok sujuk? Sing mbok sujuk ora ana liya aku. Kowe tak aturke kersane Kanjeng Adipati den entuk papan panonokan. Bareng saiki entuk papan panonokan kepenak uripku. Kowe kok mongso isih kurang. Kakang Bandowo. Aku pancen ngakoni yen aku kemampuan koneng selama tangkep mergo saka Kakang Bandowo. Nanging aku salah sawijining kawula sing setya marang Sembah kudune ngaturake kabekten. Lah bekku marang Sembahku ya kudu bisa merdekake ing bumi. Selama tangkep. Kowe mbacot sing kuyung katartune anggere aku. Lho iya Kakang. Ampun, sampun. Bapak Resi Bargawa sapa Bapak Resi Cekelaksama lho. Kula tampi sedaya dawuhipun panjenengan kekalih. Menika pinangka tetimbangan anggen kula badhe mutusaken bab menika. Wangsul dumateng dikara Kang Mas Pahit. Miturut juru pangesep ingkang dados andalan panjenengan, jalaran panjenengan cedhak kaliyan para kamu. Ngisep-ngisep pato kepiye to ombyak suaraning kamu. Yen to urip ana sangisore panguasane Prabu Erlangga ana ing kau. Lho menika sampun kami sami. Agen kula dateng kan wonten ing kapan dikan alam pun sedaya para kawula wonten ing kira. Saukar Kanjeng Adipati menika malela boten sarujuk ranatan wonten ing taun depan. Menika sami sarujuk. Sarujuk. Tapi pun menapa? Wonten ing kala matam menika taksih kathah taken biya kangge mangun negari. Saupaminipun dipun kawasaken wonten kesanipun pengayoman wonten ing Medan menika tanpa bunga. Langkung prayu dikangge gesangi tiang-tiang wonten ing Kira Pak. Kaya ngono Rama Mas Pati dhewe Pak. Terus ngaten. Bapak Resi Bargawa saha Bapak Resi Cekelaksana. Sasampunipun nampi dawuh panjenengan kekalih. Samenika wangsul dumateng kula jalaran ingkang nyebang bahwa kuwasa wonten ing Kabupaten Sela Penangkep menika kula. Matur nuwun Bapak Resi Bargawa sampun dawuh pamrayogi ing kados menika. Nanging miturut kula tiyang gesang menika kebak pilihan. Kamu ten boten badhe dumugi utawi dumawah saking langit tanpa dipun gayuh kanthi budidaya. Lan kenging budidaya gayuh kamu ten pengin munggah trundhaking kawiyan. Menika lumah bebasan jer Basuki mawa biyo. Mila ing wekdal menika kula putusaken bilih to kula badhe balela. Balelo wonten ing kauripan jalaran kegiatan ing selama tangkep kula kinten saged mumpuni menawi ngadhep prajurit-prajurit ini saking Kiling catura, ini nitik busanane detelo dudu kawula lan keluarga sing sela penak. Dikoso. Waning kuwi
Senopati medhang kaunipati. Waning pati wani ning celengan. Joyo sobo bin Wasiso. Ana apa wigatimu kowe Joko Manumpat? Arep kula sowan kanthi nyuwun sabyane panjenengan. Moyang-moyang kalih yang medhang kawiwitan. Salaran kula sak menika nggih balela. Ngantos kula tumuki wonten ing sira makagem badhe sampun kula dalem dengan. Sampun kuton karo sira menang. Ora taksih lagi aku ora seneng karo Prabu Erlangga nanging semono aku ora gampang-gampang percaya karo tembung. Yen pancen kowe Joko Waning Pat kepengin sapek kuton lawan aku kan kabeh kawulaku ning sira penang. Kudu ana bukti sing nyatakake tumemening kekarepmu anggonmu sabila lawan Kabupaten Sira Penang. Apa tasih dereng kita dos pilih kula lair batin kanthi sabutan kali panjenengan. Panjenengan kedah mangertosi agul-agule medhang kauripan kedhungan dewaning pusaka Kiai Brajalu Arca Wisnu nggih napa mboten? Sakmenika Kiai Brajalu Arca Wisnu sampun wonten tangan kula. Wis sono tanganmu. Leres. Waning Pat. Apa tembung menurut tak percaya? Yen tonganku sisip menapa ingkang gandos atur kula. Jonggo kula minong. Nah, nyuwun sewu. Nyelatur sawetawis. Dados menika dipun lajengaken anggenipun panjenengan kadhimbang. Pratelanipun Joko Waning Pat. Salah sawijining ayoko saking kawipan badhe sabyantu dalan sila penang saya ngandelaken kapitayan kula yakin kedah bali boten napa-napa jepur bawase saning wonten ing sila penang kemawah wonten astanipun anak anggir ngaten kula wonten ing sila penang menika pinangka parantara wajibane ngelingake marang sapa sing lali benerake marang barang kang luput. Yang lali lan luput iki wis dianggep bener, engkang anggap bener ora ana liya pengayoman lan parantara kang jeneng Cekel Laksana. Nggih monggo. Namung yen mangke kedadian perang antaraning Sira Penangkep kalan Kaguripan. Yen nganti ana geger rame dadi rame tunggak paru kula ora melu-melu. Niku pamucape Kakang Bargo mergo wong licik. Wong wedi getih, wong ora wani terang. Ampun kuwate. Menawi perkawis boten sawujudipun Bapa Bagawa ngantos nibakaken tembung godhong wae, godhong waru ora melu-melu. Lajeng nilaraken pasuban boten dados menapa. Ngelingi kawula wonten ing sela penangkep. Menika kakain kathah sisa-sisa saking kawula ing Sailendra.
kawula ing teng namung wurawan. Mila katahing kawula sami boten sarujuk menawi sela penangkep menika ke bawah perintah dening kawipan. Luweh milih balela nentokake pilihan mati utawa mukti. Jokowi Pati. Yen pancen wis ana pratelan tandha bukti nggonmu sabila marang sela penangkep. Lumantar cara sira saiki wis kecondhokan pusaka Arca Wisnu Kencana. Embuh saiki, embuh sesuk kesaduamu. Aku njaluk bukti tumeka utawa kasunyatane Arca Wisnu Kencana ana ing sela penangkep. Gagas kula dipun tampi dadi senopati Slamet. Hak tampa anggonmu pasekuton Karang Sela Penangkep. Kula kedah ngaturaken Kiai Brajo Arca Wisnu. Kaya mangkono ora mung kuwi yen perlu prajurit ana ing Sela Penangkep. Dak pasrahke ana sanisore perintahmu lamun ta wis wancine gecak perang ana ing kraton Kawipan. Mun tambahan pangestu sedaya putusan kula menika sedaya saking sedaya pamrayo dipunjenengaken. Sedaya kekiyatan donga puji kepara dumadosipun perang panjenengane ingkang kula jagak mungke bisa menang lawan kawula. Aku sing tanggung jawab tak rewangi totoning nyawaku Mas Adipati. Aku sedaya kula Mas Adipati sawetara pisuwanan gak bubaran. Kok ngene malah kok ngene kok
ora malah ayu lho sampean iki sapa? Masa lali karo aku to, Kakang? Lali tenan. Lali karo pokoke nek ya lali karo suarane to, Kak. Iya, nek suarane iki kaya-kaya iki aku kelingan iki kaya-kaya sedulurku. Ayo pancen aku sedulurku mirah kok. Kowe iki mirah. Ndok. Aku gak sampean kok ngrasak-rasak bae. Wong lanang ki mbok budidaya piye carane? Men nyambut gawe entuk duwit ora teko sopremu. Wong sampean kuwi ndek tanggung jawab kok men ngadi lho. Kok malah go tengah, kowe. Iya kok sik. Bener, kowe maedo lawan aku kuwi ora ana klerune. Mongko aku ki sedulur lanang. Kudune tanggung jawab karo adi wedok. Neng terus aku ki sing tanggung jawab piye? Mongko aku tanggung jawab kowe ora ana nang omah. Kowe wis lunga pirang-pirang sasi, ora ana kabar. Aku bakal tak
ngerti aku. Yo. Simpen dhisik ya, Kakak. Tak singinake. Yen mengko ana ngendi aku sing tak jawab. Ojo pati. Kalian.
kaya wayangan pedhot. Thank you.
Dadi ratu medang kahuripan. Arep